Dondong apa salah duku cilik-cilik ngandong apa becak mlaku dimi-dimi aku takri-tri aku takri-tri ora butuh apa-apa butuh sabar harimau. Wah nek suwuke ora aron iki ya. Eka Dalem sehat ta kowe? Alhamdulillah sehat. Kok aduh rambutnya diabang saiki. Nggih, kersanipun rada Ya jangkrik jerabang. Nggih. Rada gaul. Kersanipun rada ketok. Rada dhuwur ya. Apa? Ketoke Mbak Eka rada dhuwur. Kok iso? Nggih, beda karo mbiyen nggih Mas Pentor. Ya, Adeg piadege piye? Biyen ya pripun? iki tetep semampe. Lho, maksude semampe. Dhuwur. Semampe semeter tak sampe. Ayo. Oh ya mung padha kok le ngelokne. Lah ya padha karo aku ya. Lah Iki iki- nek wong telu iki padha kabeh. Khusus dagelan bonsai kok. Ya berarti TB. Apa ki? Trio bonsai. Iya, apik kuwi. Yo, aku tak nyuwun suarane Mbak Eka sik ning lagon klasikuler Kambang sik kowe. Nggih. Kambang. Kulinane rak basa Tayupan to, gubuk asmara, ya to. Nggih. Podang kuning. Saiki podang kuning dilarang kecuali Wida. Ya to. Ampun khusus. Ah khusus Mbak Wida, nek ora Mbak Pakmi. Pami. Sapa nyanyi podang kuning kok dudu wong loro kuwi. Wah, tahu iki iso melayu ning ngarepan. Wut wut wut. Oh, wah. Bareng nganggo lendang iki kaya nggawa buntut. Dadi buntute ra iso dianu. Ayo Cahayu. Aduh. Oh, wah. Kuwi jane Ini iki spesial kok. Nggo sapa? Karsanipun Bapak Haji Anom Suroto nganggo lendang. Malah kaya bakul sego liwet. Ya ora apa-apa kok. Ora malah ketok. Kaya bojomu ya Pak De Pentor. Piye? Bojomu kaya disemir rambute to. Semir rambute anggere mlaku malah kaya bekecot nyamplek tembok. Kok iso? karo bojo asia-asia bojo bekencat. Lah temboke. Ya, Mbak, ya, Mbak. Dadya satri yose jati Ano lano. rino wengi eling Awah. eling maring para sesat Oh. Wah. Yo yo yo. Yo. Banyolane Pak Embien ngene iki. Nggih. Engko kagem para pemimpin. Oh, iya. Aja lali karo para sesamane. Oh Nggih. nggih. Waduh Eka ninggal weling. Ayo tutup ke. Kok ninggal weleng? Meling kanggo para pemimpin. Oh nggih. Meling sing becik. Heeh. Iya, Kak. Lamun lali. Oh, wah. Karo miring-miring ya. Alah. Nangen kesli. Wah. Ole ole o. Yo ae oe. Ayo ah. Yo ah. Ole ole o.
Para binarung gamelan kok kurang cetha apa isining tembung tumrap para pangarsa. Saiki aku njaluk mung kaya cokekan gawe siter karo kendang tok we. Nang nyeng nyeng dendengane siter no kreng nyeng. Nah. Son puji Der. Ser. Satya satri ya Sitere bantring sithik Mas Medet. Niki cedhake Kak. Lagi setengah mlaku sing ngendang digawa Satpol PP karek sing nyiter karo sinden. Karek ping loro tok. Loro tok. Mergo PPKM. Kancane wis digawa. Ayo saiki. Bareng ngono terus sing nyinden nelpon kancane sing nyelentem. Anu ya, Mas. Ayo, Lek. Ayo. Nang lek catur to, tak bagahi. Aku mau oleh kok ngene Pak Guspa lho. Ya. Ayo karek karo sing nyiter, ayo. Aku karo Kakang Sular. Waduh. Karo Mboten. Ya iso kok Kakang. Lho lek semete ora Adik. Oh iya. Wong bar iki malah saya seneng iso dinomke. Oh malah tambah nom. Tambah nom kok. Ah iya. Ayo. Lamun lali nangan kesli rapri bati rakyat narasudi satu makabeh ngedoi mula aja lali gaya kartoneng negari ya layo masku dewe marga satriya sejati hae sepi pamrih rame karti cukat trengginas merantasi tan kendat marasudi daya karajaneng negari Gonge bumbung.